Ada kan ini kan delok bal-balan dik. Eh gak omong tambah turu rerek. Apa kan wingi lo gak delok bal-balan delok karipan opo aku nyawer rong kulewu sih gak duwe 2000 njaluk susu aku nyawer kok susu mangkane direceno sih kon iku enek receh SMP kok adik nyawer barang ku lho babe sih masuk SMP ku apa masuk nyawer khusus dewasa yo gak pantes lah aduh kan gandelok bal-balan wingi ala wis arah-arah seneng nek ndelok kok arah sekolah seneng bal-balan sih yo seneng aku nek bal-balan tapi nek ndelok Liga Indonesia saiki arah-arah seneng apa oh wis gak jujur mainnya ya gak jujur piye sih nduk kurang ngerti sampean iki kok aja peringisan bal-balan nek Indonesia koyo diatur ngono ya. Ya diatur wasit, ya, diatur perangkat ya. Pertandingan. Kan ono aturan nih bal-balan. Orang ngono, maksudnya koyo wis diatur juara barang ngono. Wah, lambemu. Terus sapa? Ya ora lah. Lah yo aku sing wis pengalaman ngono iku. Kon pengalaman opo? Yo ora enek lah aturan-aturan ngono ku. Yo bal-balan. Sing kate juara sapa? Sing kate ono. Ah, yo gak. Kok ora iso ngurung main kok ngerti sing juara sapa? Prediksi iya. Tapi lek dipastekno ya gak iso sih. Iso. Kan gurung pertandingan. Masih gurung pertandingan ngono ya. Aku wis dikabari sapa sing kate menang sing kate. Lambemu yo kok lah. Mosok koyo ngono. Gak percaya kan. Olehan teko ndi? Kok wedian karo bojone apa ya kok lah. Jumu iku jane Tuhan ku tak bojone. Apa? Awakmu wedi kabeh. Wedi piye sih? Tinggalan perintah. Ya gak lah, ngono ku ya ben gak tukaran karo bojo. Tegas, guru bahasa Inggrismu ndi? Tegas aku. Alah, wani kok. Wani wis. Dijono iku tak nomere ta. Iya, oke, ndi? Piye apemu? Lho, lha apemu ndi? Iki apa iku? Lah iya dadene nomere. Yo nomere. Wes ndang, ndi? Tak catete. Iki oleh catetan. Yo. Sik. Guru bahasa Inggrismu yo. Jenenge sapa? Wes ta. Jenenge sapa? Dulon jenenge. Gak lah yo sebutno sik jenenge sapa. Ojo iku. Ton kawani nyebut jeneng kuatir dikai nilai lak ta. Iya kok. Lah apa sih wedi karo gurumu? Wis ta? Wis. Wis nduwe bojo ta durung? Wis. Durung. Berarti cek prawan? Heeh. Mosok ndak? Kowe nang di WA cepet. Gang kok ae lah rahasia. Alah kowe nang di WA cepet ta. Ngomong-ngomong ya, assalamualaikum ngono ya. Belen ae. Assalamualaikum. Ya tak belen. Sik tak asal. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cek nyacak di balas taga. Yo. Oke. Ya ikut dibales. Iya. Iya, aku tak ngomong ya. Waalaikumsalam. Kulo ukil. Cita, kulo ukil. Belen. Cita. Saget ngebel nopo ngono. Saget ngebel nopo. Oke. Lu. Bel. Tak telepon ya langsung ya. Tak telepon ya. Oh, gelem. Iya. Waalaikumsalam. Nggih, Bu. Nggih, disukani Dika niku aku. Sopo? Ala gampang niku. Nggih. Nggih sampean cuwanti kancene ya, Bu. Cara ngono aku ketemu sampean pisan ndelok fotone diduduhi Dika. Oh, gak langsung mau diduduhi fotone Dika langsung jatuh cinta nang sampean cara ngoten. Oh, nggih lah, cinta kali sampean. Bu Lilis. Bulis nggih, pokok alep yo sampean tok. Alep bojo kula niku wayu dadi bojo kula niku boto pring damel cagak gendera. Lah sak niki kan usume masang ombol-ombol. Iki sapa iki kono? Masang lili cantik cinta iki sapa maneh? Ombol-ombol mesti acara Bulis. Ombol-ombol ning tuku pring. Tuku gak usah ombol-ombol. Ayo mulai. Tuku
tuku prank sama gak bu, iku mang kok iso itu premi tuku prank, tuku prank dikate gaya apa ombol-ombol lho bu, ombol-ombol bu samane gurune Dika bareng iku rene di kamera pemirsa tadi malam ngasih kalung mutiara ternyata dia pendusta, aku capek kalau enggak mau kasih ya iku lho ombol masang ombol-ombol iki mang toko banget masang ombol-ombol gak usah cantik-cantik enggak usah sayang-sayangan enggak usah lebih-lebihan maksudnya genderone ombol-ombol itu cantik moleh moleh pak moleh wes kok moleh gorong korahan ombol-ombol sing jenenge kumbang sak lumbur iya iya iku sing jenenge jedeng kurasen moleh kok ora jedeng sih rek. Tutup. Mbok sampean jenenge iku lho, Oga, Oga. Katonu kapok engko. Tutup. Ono sing cantik bareng iku lambene iki. Masa pringil iku cantik. Moleh, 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 moleh. Moleh. Ya. Ya. Kamen tutup. Lu kan bayar. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Gampang. Wong wedok is ngono ku tok dik. Ngono ku aku apen-apen. Apen-apen. Mau pedimu. Apen-apen. Jenenge ngono gak? Gondolmu yo gak ngono. Aduh, gak kok. Aku lek nang ngarepe wong akeh ku gak tega karo wong wedok, tapi lek nang omah ku langsung. Kon mang ngomong opo? Alah. Aku kon mang demo rambutku, demo maneh. Langsung kapok pak ngono iki. Lho iya. Kene kok los kok awake dhewe. Pokoke wong wedok wani-wani karo dadane. Ayo njaluk sepuro. Gak kelem njaluk sepuro tak kejroh. Tengleh. Langsung. Ampun, ampun yang ampun. Tak tinggal lho kon. Ojo ya. Lah nek sampe rene ne piye? Gak mungkin, gak. Alah lalam rene. Weh. Gak mule tak lingkar lho. Jelas ngono. Awak dhewe kok ndak lanangan jagat. Jot tak apa kok. Bu Lilis sing mau bel. Bel Bu Lilis ae. Gak usah, nane. Yo, bel Bu Lilis. Iku bojoku ndeng. Iku bojoku. Tak banteng kapok kon. Bu Lilis. Bu Lilis gondolmu ngono. Tulisane lho Bu Lilis. Kak, kak, kak. Apa iki pentol? Cak, tuku pentol, Cak. Tak prengi kabeh wong dodol bensin wong kuku. Wis kowe apa pisinan wae. Oke. Sampun ngawur, Cak, Cak. Kowe jane pentol raja preng e, raja e. Iki raja preng kok iso sembarangan. Wong cilik aneh kon loro-loro apa? Loro panas, Mas. Emang kon loro apa? Untu. Wah, lorone wong melarat. Loro apa emang? Aku loro raja singa, gua agak. Hei! Apa? Sama ngerti raja singa itu apa? Ya ngerti raja itu rojo. Iya. Singa, singo, gagang. Iya, bener itu. Raja singa, loro. Hei! Arek gendeng, ya apa sih kok raja singa kok bangga? Ya aku. Raja singa itu penyakitnya wong nakal. Raja, penyakitnya wong nakal. Apa ngaku ngaku, kok aku nakal ya gak tau loro kok. Lu raja singa. Nakal eram. Eh, raja singa penyakit apa sih? Raja singa yo gagak. Berarti kok singa ngono kok. Kok gagak ngono lho wong e.
kemenyek ngono. Sok gagah. Sok gagah. Dudu raja singa iya raja iku raja, singa iku penguasa hutan. Iya kan? Penyakit ngono iku. Penyakit tau panu. Dudu raja singa iku penyakit kelamin. Bensin aku ngono. Piro 2 liter tak kae dhuwit. Cet. Wong sing cukup bensin tak. Wah, enggak tinggal. Wong iki sinan. Golek iki. Yo ono iki sinan aku gowo yo. Iku sampean sopeneng yo. Seneng no. Ya aku prangen gak? Aku prangen. Terus ana wong tuku-tuku. Arek pira hotel lu mboloro wong tuku. Tuku pentol. Adole wong ngate bayar iki tak duwe nang sepeda aku. Wah. Cak, sik meneh Raja singa ditak. Kok raja singa mana sih, Rek? Lah dinangkon panun. Raja singa penyakit kelamin sampean kok bangga sih? Sopo? Raja singa penyakit kelamin. Oh, kok dhewe kelamin. Kok ngapur? Kanca kelamin piye? Gak maksudnya ngeprank iku. Wong gak wong iki sinan. Gak isin, wong tambah seneng. Lah iya, lah sampean nge pentol gak usah mbayar. Wong dodol bensin mari ndolek-ndolek tolol-tolol tak dodol aduan. Molek tolol-tolol. Aku nggowo. Aku puas tak dene ora arek tuku loro mbok telu Kang. Tuk satu bas. Tak boli. Ben wong tuku pen genek ngono. Iya tak pren kabeh. Kok aku dosa apa gak? Ya gak dosane gak, sampean rugi. Lah apa sampean ngepreng kok. Ala pala yo. Wong e lungguh saat aku dhek adon. Mari tak doli kan di pangan ngono. Bayar. Kate bayar pen tinggal. Aku tak tinggal. Wah. Tak coba ngono cak ayo. Hah? Coba. Sampeyan nak terus sampeyan dodolan iku kan ben dibayar. Oleh prank. Iya. Sik sik ta. Sik ta. Enggak ono tulisane mburi ra. Iya, raja prank. Penyakit e raja singa. Kok dibaleni raja singa? Raja singa penyakit kelamin. Oh. Iya. Sik ngene, sampeyan kan dodolan. Kan cek oleh duit. Aku rada kesane sing dodol bensin lho, ngesakno. Apa sing kepane aku kadung dulu kan raja prank. Sampeyan wis bayar sih, lapu gak diseni. Lah iya disini. Lah sampeyan terus bensine lak rugi sampeyan kalong duit. Ya Kang, dhek ngedoli gak sido. Lah duit sampeyan? Kok ngangkut di bensin kok kalong. Lho tak bayar lho gak ngeprank. Lah, iku jenenge ngeprank. Sono deke kata bareng padha mencuri aku. Jareng ngeprank. Ya bener, dosa. Lah ngene iki dak dosa tapi iki kocrok. Barang kan nama malu gini. Nama ak malu. Ayo nama malu gini. Nama ak malu. Nama malu gini. Wah, kok gak sing pentol. Heh? Wong pentol. Wong tuku ngono tak prank ngono kabeh. Iku ya kudu prank. Sono tak dodok kaduan, mari aku gak mentolo ngono ku. Mari ninggal tak dulu adon wong goleki ngono aku iya terus nyu tapi ngroyo apa badan sampean kocrok kok iso ku lho rugi sampean niku ya gak diprank iya tapi rugi iki pentol gak dibayar suwi-suwi piye sampean niku tapi ku aku gak mau diprank aku ngeprank iya tapi kan pentol sampean wis dipangan wong gak dibayar kate mbayar gak sido kan. Sing ngene saiki, wis. Saiki ngene. Gak coba, aku lho, pentol aku tuku, aku njaluk pentol gak bayar ya. Aku njaluk pentol gak bayar ya. Ya. Ya gak tak gak prek lah. Lho tak njaluk pentol gak bayar. Aku bayaran tak tinggal. Gak usah ngono kan padha ae. Wah, aku tak dol polisi raja prek ah isin aku. Aku njaluk pentol. Ya, tapi kok kon bayar kok gak tak oleh. Lah rugi sampean. Ngeprank kok rugi lho. Coba iki niat dodolan niat opo sih? Ora japeng. Opo sih? Eh, sia. Eh, kon yo di kok sasi aku tak bayar, tak tinggal kok. Iya, iya, iya. Kon bayar sih. Nah, ya wes. Nang cepetan tak prank bareng-bareng. Iya. Aku nak ngeprank susah nih enggak dadi tak. Eh, sira sampean mari kebentuk sah. Oh, raja prank ya. Cepet sih. Aja sampe konangan aku ya. Kon ngono no. Kon rene di kon di. Ah, bayar kok. Lah kate bayar, Cak. Iki lho wong dodol model apa sih, Rek? Pendol gandul. Ngene iki ayo, tambah enak. Ya Allah, Gusti. Lha lha iya mau ini kan yo gak oleh duit sih dik. Ngono yo. Enak. Gua plak mau anu. Yo gak ngono sampel lah ngene. Tak boleh aku bojoku salah muring-muring.